Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu Mocopat Puspitasari wonten ing Kapanewon Panda. Selamat malam untuk pandemen Radio Swaka 107.7 FM dimanapun berada, baik yang mendengarkan di channel 107.7 FM ataupun yang meresani di layar Facebook Swaka-Swaka. Kali ini kita akan berlatih seperti biasanya nggih Pak nggih. Sumangga katur dumateng Bapak Ibu anggenipun gemeni wekdal nggih ngrembakakaken sekar Mocopat nggih. Sumangga katur ingkang angka setunggal mirunggan nggih wekdal kita aturaken dumateng Pak Kirdan. Sekar menapa Pak Kirdan? Dandang gula Pak Budi. Dandang gula tenan to tak bedhek cen dandang gula. Dandang gula ke cen legi kula remen apa ini kan. Sak sampun Pak Kirdan Bu Budiati nggih Bu nggih. Oh mboten mawon. Pendengar setia pokoknya nggih. Monggo Pak Kirdan. Nggih. Wediningkang warsita cinanwi rueng kukum iku watek ira ato marang kanistane pamicara puniku weresepe ingkang miyarsi tata krama punika ado ing panyendhu kagunan iku kinarya ngupaboko dene kalakuan becik wirahayu ning raga makaten matur nuwun Pak Budi mrih rahayuning raga nggih leres Pak Budi. Matur nuwun ingkang angka kalih Ibu nggih. Bapak Ibu ngoten nggih dipun laplip saking ngajeng mawon. Monggo Ibu. Butris napa? Monggo Butris. Wah, nggih menika. Butris menika nggih aktif wonten ing Piwungan Warebon nggih Bu nggih. Menika nggih mbudayakaken ngonten menika Pak saking ringinan dumateng studio Swaka. Nggih Pak Pomo nggih ngonten. Nggih Pak nggih mangke sak sampunipun menika Pidalang Pomo nggih. Sekar punapa Butris ingkang badhe pun aturaken sedaya pandemen Oh Sinom Parijata nggih. Nggih. Monggo Butris. Nuladala ku tama tumrape wong tanah Jawi mangagong si kanda panembahan sena pati kepati amar sudane hawa nafsu binapsu tapa
ing siyang tanah piratri amangun karya natyas ing sama. Di matur nuwun Pak Kaum sama ketua ing Kating. Genduren nggih kabudayan, mocopat nggih kabudayan, gamel nggih kabudayan. Oh rondo kabudayan. Cetasipun kabudayan menika mboten namung seni nggih Bu Budiati sewu nggih. Nanging ilmi nggih kabudayan, teknologi kabudayan, sistem ekonomi kabudayan, organisasi nggih kabudayan nggih. Asal Basa bahasa kabudayan nggih Pak nggih. saking pambudidayaning menungsa Nggih. obah menggalih ndur dados kegiatan sing rutin umum niku kabudayan. Kabudayan luas sangat. Seni hanyalah bagian kecil dari kebudayaan. Sekarang apa Mbah Kaum? Nggih, kula badhe ngaturaken megatruh. Megatruh. Wah. Megatruh. Latihan megat ruh tai megat nyawa. Nek sawau wonten Mas Kumambang mijil gelem ora gelem kudu latihan megat nyawa. Gelem ora gelem sesuk tumuju ing pocong. Menika elokipun Sekar Mojopat ngetaken gesang wonten ing alam donya dumugi ing akhirat. Sumangga katur Mbah Kaum. Nggih. Tuhu tresna nyingkiri sagung pepaco tansah tumindak kang becik tumraping bebrayan agung tumanduke mring sami tan suka adamel awon. Nggih, dahar ketupat dilawuhi bayem. Melu latihan mocopat marai ayem. Waduh. Dahar mocopat lawe kutuk. Melu latihan mocopat aja ngantuk. Ji, dicek-cek sithik Bu. Kalih padha Kalih padha nggih monggo. Mumpung nang kapan ewon Pandra, mumpung sirawi Bu Budiati mumpung live Facebook menika saya ndenging Nusantara nggih Mas Sam nggih Radio Swaka nggih. Pun aturaken kala wau malam Rebo mocopat, malam Rebo lajeng gamel. Selapan sepisan nggih Pak nggih. Monggo live Facebook, live mocopat wonten ing Radio Swaka nggih. Dene raos tresna kaping kalihipun kasok marang Yayah Wibi minangka lantaran turun awit karsaning ilahi marang kekarone bektos. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Bapak sakmenika lajeng Ibu. Monggo Bu semoga katur Bu. Nggih. Tuku rambak cacahe papat kok ming sithik, ming parian kok. Pikiran kebak nyimak mocopat ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Rambak papat disarur lodeh nyimak mocopat banjur sumeleh nggih.
Wah, menika wonten bagi-bagi buku nggih. Ingkang pun serat Pak Sarjiono PA ugi Bapak Gegulang Seni Budaya Jawa Pak Pandio nggih. Sekar menapa Bu ingkang badhe katur saya pandemen radio Gula swasta. kanyut. Dandang gula kanyut nggih, Bu. Kanyut napa kanyut, Bu? Oh, kanyut. Nggih. Sekar menika kakintun kagem sinten kemawon, Bu. Mbok menawi wonten sederek pitepangan saendenging Indonesia. Saya kanca-kanca kemawon. Oh, sedaya kanca-kanca kemawon. Wonten ingkang spesial, Bu. Mboten wonten yang Buatan spesial. sing spesial biasanya pun mie ayam, Bu. Nggih, mie ayam spesial. Nggih. Nggih, semoga katur Bu Dandang gula kanyut. Nggih. Sayektine wong tumitah urip yen pinetang tantang ulaminya bebasan mong mampir ngombe minangka titahipun kang morebeng rat kang maha suci ya kang maha kuasa maha asih tuhu tinitahira neng donya dipun dadar sapira nggen ira bakti mring Allah Gusti mira. Nggih, urip mung mampir ngombe. Tenan iki wong nggih Bu nggih. Kapan hewan ya ngombe, nang pasar ya ngombe, teng dalem ya ngombe. Urip ning alam donya dipun tatar sepira anggenira bekti marang Pangeran ingkang Maha Kuwasa. Semoga katur Bapak nggih. Ngaritke sapi sukete ra kendhat. Iki kaya dul bebekan sawah kok mung suket tok. Tinimbang sepi nanjake Macapat. Sukete ra kendhat ngguthukul bayem nanjake Macapat njut pikire tentrem. Sekar punapa Bapak ingkang badhe pun asta. Nggih. Nggih, ing mriki kula badhe nyekar pangkur sumbangsih laras pelok patat bem. Pangkur sumbangsih laras pelok patet bem. Mbak menawi wonten sanak kadang tangga tepalih pitepangan ingkang badhipun kentun pangkur sumbangsih menika. Pun sanggul-sanggul mbak menawi. Disanggul mun seneng kok Pak teng radio niku. Nggih, nggih. Nggih sekar mekaten kala terkedup sang sedaya pandemen Macapat. Nggih. Puspita Sari Kabupaten Pandak. Nggih. Mugi kersa midhangetaken saha nglaras ugi dadosaken raning penggalih. Nggih. Menika ugi pun simak kalian Prof Lasyo lan Mbak Dilan dumugi cepit menika. Matur nuwun Prof Lasyo lan Mbak Dila ingkang sampun kastu rawuh wonten ing Kapanewon Pandak nggih nggih nyemangati dumateng kita sedaya isih nyetel radio swaka wonten ing Kapanewon Pandak. Monggo katur Pak nggih. Nora pisan pindho sira kumalungkung ambek sumekti sekti kados pundi
Paman Prabu mangkeh kataman dawa boten sandi paduka bentus iya ben peduli apa Bapak mlicet rak mung peri mekaten Mila gesang menika sok gebentu sing tawang nggih Pak. Ini nek mung gebentu sing fisik raga mung babak mlicet nggih Pak. Nek gebentu sing ati sok angel mari Pak. Ning gampang marine nggih macapan nggih Bu Jal. Mboten nganter atur lali nggih Bu. Nggih monggo Ibu Wiwi kan maca patur Wi. Ayo Wi. Ilon ora gelem. Jane Wiwi nggih sok pengen mengisin bunyi isinan niku. Ayo Wi, masuk Wi, pocong. Ji monggo Bu. Nggih. Mangke kari dhewe sanjange teng griya ngoten Bu sanjang. Asing duwen rebudi ngono mau nek ra ngapusi. Nggih, tuku kopi nang pasar Gathak, nata ati ben krasa penak ngoten nggih Bu nggih. Nang pasar Gathak tuku kawat ben krasa penak manteng macapat. Nggih, dalu punika live Facebook, live Radio Saka wonten Kapanewon Panda. Alhamdulillah. Nggih. Sekar punapa Bu ingkang badhe katur? Mau pawaran surangga greget. Aras pelok sadetan. Waduh. Palaran swangga greget. Tabuh pinten kok kowe gemreget gitu. Nggih Bu. Katur kagem sinten mawon Bu? Kagem sedaya kanca. Mekipun pun celakaken Bu. Nggih, sedaya kanca-kanca. Sedaya kanca-kanca. Sinten malih? Sedaya mawon nggih Bu nggih mboten kapiji-piji. Nggih, semonggo katur. Nggih. Tambah Yaswa wicaksana kadya tirta sabdane terus ten tinting sadurunge mlampah tansah terus angudya kabeh titah murih becik angrasa mulya tuhune janma sakti. Mengatakan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan greget tenan Bu nggih. Ki dalang pomo nggih. Pok men benjang Rebu mocopat, malam Rebu mocopat, malam Rebu mocopat, malam Rebu mocopat, malam Rebu gamel. Ngoten nggih. Selapan pisan nggih dalang pomo nggih. Nggih. Sedaya ngleluri kabudayan Jawi, menyang Bali oleh-oleh udeng, nata ati ben ora memeng. Nganggo udeng tinggu kendurenan sak Mbah Kaum iki.
ora memeng merga nyimak Majapatan. Nggih, sekar punapa Ki Dalang Pomo? Bareng kula badhe nyekar Asmarandana. Nggih. Tresno. Pelok 6. Pas jam sedasa nek pun among tresno nggih Pak. Asmarandana semonggo katur Ki Dalang Pomo. Kagem sinten Pak? Biasane wonten ing kampung senggol-senggol. Ingkang kula senggol menika Bapak Hari wonten ing Bungsren. Pak Hari wonten ing Bungsren sinten malih? Mbak Eka Tralala. Mbak Eka Tralala. Mbak Yuni wonten ing Tambahan. Mbak Yuni ora keri wonten ing Tambahan. Mbak Yuni sugeng dalu menika siaran langsung saking Kapanewon Pandak Mbak Yun nika pun kentuni sekar Asmarandana kalian Ki Dalang Pomo nggih sugeng dalu sugeng ngasuh sugeng midhangetaken. Makane Nggih monggo. beda apa ladak wanggis derajat pangkat mung titipan aja kaltrucutku name kucur yen kebacut ino urip katulo-tulo sesambat datan di gugu cilaka keng antoko matur nuwun tunggal padha menika. Nggih, matur nuwun Ki Dalang Pomo, nggih awit sekar Asmarandana nggih. Ing salehipun monggo Ibu, nggih. Kasuwun majeng sak ngajengipun pandaya swara utawi mic nggih. Lalu punika kita sedaya sami latihan nggih para siswa SMPP nggih. Sekolah Mojopat Puspitasari Pandak nggih mirunggan nggih. Lalu punika wau ugi wonten kongsonipun pun praktekaken nggih. Semonggo Bu mic-ipun nggih. Badhe nyekar punapa Bu dalu punika? Kula badhe nyekar kagem isen-isening yen pas uyon-uyon nika Pak. Oh, isen-isene pas uyon-uyon nggih. Benjan wong praktekaken wonten swaka Bu. Nggih Pak, nggih. Kagem sinten kemawon Bu? Menika kagem sedaya kanca pandemen Nggih. Mojopat saeninging Nuswantara mugi-mugi Mojopat tansah langgeng. Amin. Saged nglestantunaken kabudayan Jawa khususipun wonten ing tlatah Ngayogyakarta. Nggih, ampun Ngaten. kawon kalian budaya modern, lagu-lagu modern nggih Bu nggih. Nggih, Pak. Menika tinggalan para leluhur kita. Nggih. Kedah kita uri-uri ngaten Bu. Nggih, Nggih, nggih. semoga katur Bu. Nggih. Sendi iku dudu benda kang ukung mong lan tiping rasa tan kenaka ukur yakti yen mang kono
donga. Mekaten matur nuwun, Pak. Yen mangkono seni iku sugih donga nggih Bu nggih. Nggih, Pak. Nggih. Sedaya Nggih. memuji marang Ingkang Maha Kuwaos Nggih, Pak. lan badhe wangsul ingkang wonten Maha Kuwaos. Amin ya Leres. rabbal Nggih. alamin. Matur sembah nuwun, Pak. Matur Mugi-mugi nuwun. saestu kabudayan macapat kathah ingkang remen utawi dados panggemaripun. Matur Amin. nuwun mekaten. Kalajengaken Ki Dalang Woto. Sajakipun sajakipun basane Jawa napa Ki Dalang. Sajakipun sampun samakta ing gati menika sampun bikak kitab buku enggal nika. Sekarang apa Ki Nggih, Bang? menika Nggih. gandeng buku menika paringanipun Bapak ingkang nembe rawuh kala wau Nggih. badhe kula sekaraken. Nggih, alhamdulillah pun praktekaken nggih. Nggih, badhe praktekaken menika gandeng Nggih. seratanipun gede-gede banget. Nggih. Dados boten Kaca pinten Ki Woto? Niki kaca Tunggal. 3. Oh, kaca 3 Kaca nggih. 3 dandang gula nggih. Oh nggih, dandang kula jan cethu niki. Dandang gula Joko Lula. Nggih, semangga katur nggih. Katur dhateng ngasanipun Simbah Hari ingkang lenggah wonten Gunting. Mbah Hari wonten Gunting Nggih, Mbah nggih. Hari kalih Mbah Purmo mbok pilih tesih Fungon nggih. Nggih, tesih wungon, piwungon malam Ahad kliwon. Kanthi nyebut asmanipun Gusti sarta anyadong mring pengayoman handap asor ada DP tenya miwiti angitung kekitungan ngelmu wigati wigatine wiwulang agama kang luhur lan landesan Quran kitab suci kang kudu tansah den uti dimen manggih witata asrining geguritan mekaten Pak. Nggih, matur nuwun Ki Woto nggih kasuwun langgah langgeng rumiyin jian nyang mboten wonten enteke mboten wonten jelehe ming tuman maca panjenengan. Tuman mung karana kabeh niku minangka kanggo pasinaon kalih Nggih, nggih. iso nggo mulang awake dhewe nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Budi. Matur nuwun Ki Dalang Woto. Ing salajengipun Ibu semangga katur bubur nggih. Nggih.
Kok ya suwe mboten piknik. Mesti. Suwe mboten piknik Ibu. Nggih mangke matur kalian Pak Ketua ya Pak Sudiono. Nggih piknik karo maca patang jeron bis niku jan sik nggih Bu nggih. Nggih sekar napa bubur? Maikipun Bu. Nggih. Dandang gula Retnaningsih. Retnaningsih. Nggih. Campur monggo Bu. Mirang-mirang Bu. Kekidungan karya Angseleng Puji ing ngarsa Pangeran Maha Kuasa apa mrese wilasane lan ugi tansah nyangkong tumandok mring kawula tasih terus tresna seni putya ingkang atiluhung yakti seni putya Jawa anak nulat alusing budi pakarti hanjunjung kaluhuran matur nuwun Pak. Nggih seni budaya Jawa nggih Bu. Junjung alusing ati, anjunjung kaluhuran. Matur nuwun bubur kasuwun ingkang prayogi semangga katur Bapak nggih. Monggo Pak nggih. Waduk cengklik ning Boyolali, tumindak becik do dikangeni. Waduk cengklik banyune akeh. Tumindak becik amale saleh. Nggih, sugeng dalu Pak. Monggo pun ngasta pandaya swaranipun nggih. Badhe nyekar punapa Bapak? Jandang gula barang loyo pilok barang. Jandang gula. Inggo bilih sekar menika saged pun aturaken sanak kadang tangga tepalih pitepangan saindenging Indonesia menika Pak Nuswantara nggih. Sapa wong kang kedukawane penindakake sakeh kabecikan mongko ora nindakake ngibarat tanem tuwa anggrembuyung katone becik ananging tanpa beda Kirtan awohipun dene kang tansah semaya sasat ngadep pinggir kali angenteni andeking Matur nuwun. Kadya wit-witan kang rembuyung
ning boten awah. Menika kadyanipun tiyang ingkang saged nindakaken kabecikan ning kok boten nindakaken. Nek cara Jawi mbok menawi wit gedang awah pakel ngibune jane ya ora ono. Omong gampang kula niki iso ngomong iki gampang nggih Pak ning lakoni ya angel. Sumangga Ibu. Nggih. Utawi gajah diblangkoni. Waduh. Iso ngojah ning angel ning lakoni nggih Bu. Jane ya ora ono gajah diblangkoni sapa sing wani blangkoni gajah. Nggih. Sugeng dalu Bu Kirdan. Nggih. Menika mirunggan biasanipun live Facebook menika wonten studio Radio Swaka menika wonten Kapanewon Panda. Nggih, Bu Kirdan badhe nyekar punapa Bu dalu punika Bu? Niki sinom, Pak. Sinom menika nyariosaken lare ingkang sampun nem. Kathah panggodhanipun nggih Bu nggih. Ayo tuwa godhane ya akeh. Kathah lho, Pak. Ingkang sepuh digodha kathah lho, Pak. Kathah nggih, manggodha ya kathah nggih. Mila kedah wonten sekar sinom kagem petuah petunjuk nggih Bu nggih. Wejangan dumateng lare nem. Ning nggo lare tuwa ya ora apa-apa. Nggo penyiare ya ora apa-apa Bu. Atur kagem sinten Bu menika Bu? Nggih, sedaya rencang-rencang kemawon, Pak. Sugeng midhangetaken. Do meri nek ora kabeh. Nggih ndak meri, Pak. Saya Pak Kirdan meri Iya, banget. mungkin ndak. Mangke tugas ngalar mboten Pak Kirdan. Mboten niki, Pak. Nek Alhamdulillah. malam Ahad kok aja tugas, pomen gundeli mawon Bu. Sing dikundeli ya masang kok ora dikundeli ya. Monggo Bu, nggih. Sayakti utameng janma tinita ning yang widi beda kelawan liya dumatine nora sami cinipta langkung inggil bisa sinebat pinunjuk lamun pinanding kewan darbe pikir akal budi kang mangkono bisa antuk pakormatan. Sampun, Pak. Nggih matur nuwun Bu Kirdan nggih bilih manungsa menika darbi pikir akal budi nggih lamun tinanding kewan nggih dados keunggulanipun manungsa wonten akal budinipun nggih Bu nggih mila monggo kita kagem nyinau nggih sekar macapat monggo Pak Sarita nggih nggih
Sekar punapa Bapak ingkang badhe katur dumateng saya pandemen radio Swaka dalu punika? Badhe nyekar pangkur men. Oh, sekar pangkur nggih. Mbok menawi wonten sana kadang tangga tepalih pitepangan ingkang badhe pun senggol dalu punika nggih. Kula aturaken dumateng sedaya pandemen Mojopat Nggih. ugi sedaya pandemen radio Swaka Nggih. Matur nuwun. Dinejar neng Wedotama mretan kembenganing pambudi mongko natyan tuwa pikun yen tan mikani rasa yakti sepi asepoler sepasamun samangsane pasamuan Gonya kanyu ngangling semi. Makaten matur nuwun. Nggih, mila ilmu menika penting saking akal budi kewau. Menawi mboten wonten ing pasamuan menika gonyak ganyuk ngling semi nggih Bu nggih. Ngisi-isini nggih. Mila sesrawungan menika penting sangat nggih Bu nggih. Ampun ngantos mangke ngeliling semi, mboten ngeliling semi lho Pak, mangke pun sukane Pak Semi mangke. Nggih matur nuwun Pak Rizal nggih. Sumangga kathah Ibu, nggih ingkang sering nyekar Bu Sumi nggih. Nggih. Camekta ing gati Bu Pokmen nggih. Nandur pari nang perenge Gunung Kawi, ngleluri murih menterenging budaya Jawi. Gunung Kawi hawane adem nin niku kudu jaket sing kandel nika Bu. Budaya Jawi marake ayem. Ngaten nggih Bu Sumi nggih. Nggih, Pak. Sekar punapa ingkang badhe katur Bu? Dandang gula pasewanan slendro pathet 9. Nggih, dandang gula pasewanan slendro pathet 9. Monggo katur Bu. Nggih. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya anulodo duwe nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau ing Maespati aran Patih Swanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang den antepi nuhunitra utama. Sampun Pak. Semonggo Bu matur nuwun. Nuhuni trah utama nggih. Dados kisah gesang menika namung nuhuni kesaenan-kesaenan nggih. Mugi kanthi kesaenan ing sawau kita saya tansah sae ing samudayanipun. Pak Mardiki sampun samekta ing gati. Alhamdulillah nggih. Tuku cengkeh methik nang kebon, kudu sumeleh. Ana ing Kapanewon. Sumeleh jam 10 so ngantuk sike nggih Pak Marti nggih. Lah sing jenenge Wiyaga, sing jenenge Dalang. Jam 1 jam 2 niku kecil Pak Marti nggih. Dua apa-apane. Dua apa-apane. Iso ngebiar iso jam 4. Ngantuk sithik kan kendange dikeplak no gragap. Sekarang apa Pak Marti? Sinom.
Sinom nggih. Kakenten kagem sinten Pak Martimbo menawi wonten senggolan-senggolan bengi-bengi Kanca-kanca RRI menika wonten kanca-kanca RRI sinten mawon? Mas Angger, Mas Angger nggih. Sugiman Dwi Nur Seto. Nggih sinten malih? Mas Budi Sutowiyoso. Nggih, kok kakung kabeh mbok sing putri-putri. Kowe ora patek nyenggol ya putri agian. Supaya ana Puspitasari njuri sini. Nggih, semoga katur Pak Drimarti nggih. Lenggah cecer ing kawula sapari polahnya marang tuntu nan komo gunggung aku nging ilahi nganggo wewarah becik tansah ngudi ingkang luhur biguna ing bebrayan tan mingkosa barang karti andhat asor sutresna rangsa somo Nuwun tan mingko sabarang karti andhap asor sutresna marang sasomo sesami nggih. Saged badhe kula aturaken menika konradi kalutolung pen menika kesupen endang teh poni wonten Soragan menika mbayunipun Mbak Susmi. Nggih. Matur nuwun kagem jambi sayah. Anginipun mandi sedinten ngaso mugi tansah rezeki ingkang wiyar sekap halal thayyib lan barokah amin. Amin matur nuwun. Ing salajengipun monggo Ibu. Nggih. Tuku kupat diwadahi kreneng, nyimak macapat marai seneng. Diwadahi kreneng cacahe 4. Yen seneng njut marai sehat. Nah, sugeng dalu bululu nggih. Nyawiji wonten ing Kapanewon Pandak Puspitasari. Ngaten nggih Ibu nggih. Nggih. Monggo mikipun pun nggih. Sekar macapat ingkang katur dumateng saya pandemen Radio Swaka saenjing Nusantara pun dalu punika. Kagem sedaya panjenengan Radio Swaka mawon. Nggih. Sedaya mawon boten kapiji-piji. Boten kapiji-piji. Pandemen sutresna budaya Jawi mliginipun budaya sekar macapat. Nggih, monggo Bu Lulu. Nggih.
lamun lagya awak katrajang rudaden yang rantas anandang iku cobaning yang witi becike tinampa sabar. Sampun Pak. Pinangka nandhang rudating pacoben saking Yang Widi Yang Maha Kuwasa nggih becik tinampa sabar. Wong sabar bakal subur nggih Pak men sabar kabeh wong urip nampi pacoben ujian. Mung ujiane beda-beda nggih Bu nggih. Nah, nek padha ndak do kepekan do turun-turunan. La yukalifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ora bakal paring pacoben kejaba mung sak kekuatan nggih, sak trep nggih kaliyan tiyang ingkang dipun cobi. Ngoten nggih Pak Supri nggih. Sekar punapa Pak Supri sugeng dalu. Dalu menika mirunggan kita wonten ing Kapanewon Pandak Pak Supri. Nggih. Nggih. Mangke nek kula mboten nembang ndak ada daran teko ora nembang ki ngopo. Biasane malah rebon nembang kok nika mboten nggih Pak nggih. Nggih badhe ngaturaken dandang gula. Dandang gula nggih. Kang sumewa lupureng dadi panpin ninda dapuring kiyata pranang kodha pandon maneh dakang dadya tutup pamartine kang ulah karti si nama neng kasari reng Prabu jroning prapa marakata sinong tandha pindha wita dari ngante neng saring ringen sungsar
Adi. Mantap. Wis seneng kula maca pat ya ngoten niku tansaya dalu tansaya gayeng. Ana widodarine barang. Pindha widodari nang soring wit ringin sungsang pripun buniku kakno udan rano kancane Nggih. Monggo salajengipun Ibu menawa Bapak monggo nggih. Monggo Pak. Nggih, semoga katur Bapak ingkang dereng nyekar kasuwun majeng nggih. Iwak sepat akeh rine, nyimak mocopat akeh koncone. Nggih. Akeh rine dibraso lunak, akeh koncone padha semanak. Tenin nggih Pak nggih. Nggih, monggo Pak Geng dalu pun asta mekipun Pak. Nggih. Sekar punapa Bapak? Kula badhe nyekar nami dandang gula. Dandang gula nggih. Semoga katur Pak. Wajibe prap anom puniki kudu eling marang kautaman amrih mapan ing uripe punapa jarwanipun kapisan manembah yang widi bekti wong tuanira Popo itu guru tan lir tan lali mring kadang wredo nusa bangsa nagari tuin agami natapi kekutangan matur nuwun. Jan tansaya dalu tansaya liwut napa saya nyamleng Pak. Saking nyamleng meniki jan liwut-liwut ngoten nggih Pak. Pun nek mati mawon Pak nggih. Kanton sekedhik menika wingking menika nggih Pak nggih. Nggih. Sekar punapa nggih. Meh nika. Sekar punapa ingkang badhe pun katur Pak. Ing dalu menika kula badhe nyekar Asmarandana Kedaton Slendro Manyura. Waduh, Asmarandana Kedaton lan perlu uninga menika saking operator radio Swaka nggih Mas Sam nggih. Benjang samben. Nek basa Indonesia menika tiap nggih Pak nggih. Basane Jawa napa Pak nek tiap menika Pak? Samben nggih Pak. Saben malam Ahad kliwon mangke badhe live Facebook Radio Swaka ngaten nggih Bu nggih. Amrih sinau kita pun tularaken saendenging Nusantara Bu mangke Bu. Nggih menika live Facebook nggih Pak nggih. Kados dalu punika. Nggih monggo semangat anggenipun sami tindak rawuh wonten ing Kapanewon Pandak saben malam Ahad kliwon. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Monggo Pak. Nggih. Nggih. Pomo bekas mami anak putu aja lino aja katungkul uripe lan aja duwe karman
marang pepaes donya siang dalu dipun emut yen urip mangke antaka makaten namung rada cendak nika Nggih sae Pak. Dados leres donya menika namung pepaes nggih Pak nggih. Aja duwe karemenan banget-banget marang kadonyan nggih Bu nggih. Nggih amargi donya iki mung pepaes. Ning ya nek ora digoleki ya kasul ku kendile nglimpange Bu. Sinaosa pepaes. Ya donya ya digoleki ya akhirat nggih dipersiapkan nggih Bu nggih. Men mboten kecelik samudayanipun. Saya sangat Pak semoga katur kasuwun lenggah malih. Semoga Bapak Ibu ingkang dereng oh sampun dumateng Pak Ketua nggih Pak Sudiono semoga katur nggih badhe nyekar langkung rumiyin nggih monggo badhe paring pangandikan nggih monggo nggih mila estunipun dalu menika mirunggan nggih sak sampunipun ing sawau kita sedaya sami pinanggih saking tim PKM pengabdian kepada masyarakat ya saking Fakultas Filsafat UGM datang warga Puspitasari Pandak ya lajeng kita lajengaken latihan kados padatan lan perlu kita aturaken ugi benjang Ahad malam Ahad kliwon ugi makaten malih ya saged latihan sesarengan live Facebook lan malam Rebu Tering Radio Swaka selapan sepisan ngoten nggih Mas nggih. Menika live gamelan nggih. Dados mboten ngawontenaken wekdal malih. Malam Rebu kaping sekawan menika macapat ngoten Mas Sam nggih. Terus malam Rebu kaping setunggal gamelan, ping papat malih macapat kaping setunggal gamelan wonten ing Radio Swaka. Malam Ahad kliwon tetep latihan mangkatan menika live Facebook Radio Swaka. Ngoten Ibu nggih pun sumangataken. Monggo Pak Sudiono. Sumangga katur Pak. Nggih, wonten Jawi nggih. Nggih. Tongseng ilat enak rasane. Nyimak macapat penak larase. Enak rasane didahar karo sego penak larase nong ati marai lega. Mila pandemen Radio Swaka ingkang sutresna nggih dalu punika mirunggan nggih sampun sulaing dalu menika Pak Sudiono. Nggih semoga katur paring pangandikan lan ing panutupipun nggih mangke saged panggihan malam Ahad kliwon malih manawi dereng tutuk malam Rebu lajeng malam Rebu selapan pindah. Nggih. Matur nuwun awit paringipun wekdal. Kepareng matur dumateng warga paguyuban Puspitasari bilih menika wonten usulan no kula sampun matur kalian Ibu Budiati bilih saben malam Minggu kliwon nggih menika anggenipun sesekaran macapat menika dipun pancaraken medal studio Swaka nggih sarujuk mboten kapanewon menika pinangka studionipun Pak nggih rawuhipun tetep wonten kapanewon Bapak Ibu nggih. Ingkang salajengipun mangke mboten ngirangi anggenipun malam Rebon. Nggih malam Rebon tetap dados mangke ingkang sempat lan sehat kagungan niat menawa tindak swaka malam Rebu. Lajeng malam Minggu kliwonipun ugi sami kados wonten ing swaka ngaten nggih Pak. Nggih. Malam Rebon anggenipun gamel mirungganipun Rebon napa nggih Pak nggih? Napa Rebon kliwon, malam Rebon wage gitu Mas Sam? Selapan sepisan. Macapat Rebon napa?
gamelan. Nah, nggih. Niki malah Rebo Kliwon apa rebo napa, Pak? Pak Maksigi terutama. nek kula kok seneng legi. Oh, ngene-ngene gampil nggih Pak nggih. Pripun kalau rebo legi nggih Pak Mati nggih. Nggih. Mangke umpami jemjum nggih saged pun geser sawetawis malam rebo legi. Ingkang baku boten ngantos ganggu kewajibanipun minangka anggota kulawarganipun piyambak-piyambak. Menika nek wonten gendurinan nggih. terutama Mbah Kaum menika nggih. Ya upaminipun wonten tangga ingkang kagungan damel rewang niku saged. Nggih. Lajeng kangge Puspitasari tetep saben malam Minggu Kliwon. Nggih. Tetap latihan. Wiwitipun 7:30 dumugi pinten, Pak? Nggih 10:30 ngoten, Pak. Oh, 10:30 dumugi 10:30 mawon. Wong Majeng menika jam 8 kepengen mangke ndak nggih, Pak. Kok ndak sing tindak pasar ya kerinan. Lan sanes-sanesipun. Nggih. Matur nuwun awet kawigatosanipun Pak Buti minangka penyiar nggih. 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 Saderengipun bilih dipun agem gangsanipun menika. Nggih. Langkung sae supados dipun padosaken ingkang saged melaras. Awet nggih. Gender gantung menika pati blasu tatahanipun. Nggih pun laras langkung rumiyin Pak Sudiono Pak Ketua monggo. Oh nggih. Nggih. Nggih mangke supados dipun padosaken ingkang ngetos napa Oh nggih. Nggih, menika saking Pak Joyo ngendikaaken biasanipun ingkang nginggil alit menika setunggal ning niki dumugi kalih ngaten. Namung kula dereng nyobi mangke. Nggih mangke menawi larasipun anu kula opere mangke kula cek nggih. Nggih ngaten Pak Mardi usul pun tampi. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Nggih. Monggo Pak. Kula ora nembang. Oh nggih. Nggih. Pak Bardiman sing nutup ki. Monggo niki pun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bapak Sohibu ingkang telah kula hormati, acara demi acara sampun kita lampahi kanthi lumampah kanthi sae. Puji syukur dumateng Gusti Allah, mugi-mugi pepanggihan kita ing dalu punika pikantuk ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bapak Sohibu, semoga adicara ing dalu punika kita tutup. Ananging sakdipun kita tutup enggo pilih anggen kawula neraken dicara lampahi pengacara ing dalu punika kathah kelepatan atur sakerah punapa kemawon saestu kula nyuwun pangapunten. Sumangga pepanggihan ing dalu punika kita tutup kanthi wasan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.